toko. Ada sih banyak pembeli. Kita akan tahu dan paling kok tolong pagi yang dimiliki mereka. Tinggal sopoman ing ibadah mahofatan krono wedi ayaroha yento ningali ing ibadah. Tapi mereka suwe-suwe lah iso ilang sebab menungso kuwi. Akhire engko krana Allah. Mereka krana Allah, insya Allah kita dadi ikhlas. Allah sing arep ibadah nek krana Allah ki penak. Tandane, apa sampeyan kabeh jenenge kabeh nek wong ibadah. Nek ana wong alim supaya ditut, yen wong alim ki critake malam. Oh, pokoknya bar salah tingkah maksudnya nggak salah tingkah. Bagus ya,